Dawuh Sang Sri pinanganten kekalih yen Cinandra kados can puka kang lelumban wonten ing warih. Dipersilakan pengantin maju pelan-pelan saja. Arep tidem permanen tanono banik walang salisik gegedungan datan ubah samerono datan lumampah amit lamat-lamat kapiarsa swaraning audio sound system lewat DN audio. Wis kena daya pangribawa kang binuja krama wis temu kaya wangcine dawing kodrat saking pangwasing Gusti Kang Murben ningkrat. Nalika samono titahing jalma kang kasipat jalume wanita ingkang ilok-ilok arsa nulat edi endahing adiluhung pinanganten kakula maksana hanuju mring sasana rinengga makaten ugi pinanganten putri jengkar saking sasana kursi rinengga sigra hamapak rawuhipun ingkang raka garwa sansaya cekat sansaya raket anggenira lumampah tembuk ing catur netra mahanani rasa pangaribbawa ingkang mahanani raos ayem ayom tentrem dupi wa samya caket anggenira maksana temanten kekalih samya apagut tingal sigra tumplawi-kumplawi astane samya hambalang gantal gantal ingkang binalangkan pinanganten putri pinastan gondang kasih parandene gantal ingkang binalaken pinanganten kakung minastan gondang tutur gondang ingkang minangka bebalangan dumugi saking sedah ingkang lininting lawe seta mengkuwerdi ingkang sinandi suruh yen dinulu beda lumah lawan kurape parandene yang gineget padha rasane. Coba dilemparkan suruhnya cepat sekali, ayo balang-balangan dilemparkan satu, dibalas mbak satu, balas lagi, dihabiskan ya. Ini menandakan kalau zaman dahulu itu adanya cuman lempar-lemparan antara cewek dan cowok. Pada zaman sekarang lebih canggih lagi lewat IG, lewat WA dan sebagainya. Dilanjut acara ngasal ajengipun sungkeman utawi sembah ngaturaken sembah pangabekti pinanganten putih dumateng ingkang raka garwa ini menandakan bahwa seorang istri harus selalu bisa menghormati kepada sang suami, yaitu mengaturkan ucapan salam bila mana si kakung baru datang atau sampai dari rumah dibagaikan atau dipersilakan untuk memasuki rumah lalu disayang. Pinanganten kekalih tumuli hanya kati antigo cakete bokoro kencana minangka wadhahing sekar arum setaman sigra antiga tumapa ing padhanira temanten kakung pecah prala sak nalika kinarya pratandha anggenira badhe mecah saking panggulawanipun Rama miwah Ibu arsa madeg mandilining dale wisma.
arsa madeg bali Wisma tuwin mandirining pribadi kinarosarana tumangkaring wiji sejati murih lestari tumuwuh tumanten putri daya-daya hancingku sarwa simbah tumupli hamiji ing samparipun ingkang Raka garwa. Cukup. Setelah injak telur dibersihkan pakai air lalu dilap biar bersih. Sasampunipun nginjek telur wonten angkat derajat dumateng ingkang garwa. Rikat Mas Cepi. Lah mrikata pratandha prasetyanipun temenangan putri badhe setya bekti marang Guru Nadi. Asih mring sesami serta resik lair terusing batos. Datan lirwa tansah timbah mring Gusti Kang Maha Suci. Nalika semana pinanganten kakung jumeneng jajar kekanten asta tumupli sinekepan sindur dening ingkang Rama ingkang Ibu parandene ingkang Rama wonten ngarsa hangasta pocoting sindur ya kekanthi tumuju mring sasana renggaya ing kursi palakrama. Yahning talaka kadi langit mahambang pasolat pamaneka Ganjar kagelar panda muncar kawustingan lon-lonan lah kebak ing rasa ing pengati-ati ingkang bobo hanganti tumanten sarimbit hanuju mring sasana renengga ingkang sasun tuladha ing madya mbangun karsa jejering tiyang sepah wonten ngajeng maringi conto kang utama wonten tengah-tengah bebrayan tansah mbangun semangat supados urip ingkang tansah nengenaken kautaman lan pira para putra panganten kekalih tansah nulat laku utama Rama wimah Ibu padang hanrawang hamiyak hangilak-ilak katon margo ageng kang arsol kanggo lumaksana hanaweng krida ana secucuk kang sopok saking banan lah menika to ingkang minangka suba manggala ya manggala suba suba sae manggala pangarsa dadi pangarsa ingkang sae lumambah hambaka rubuh yayah praktenging kewuh angke gremeng kaya lintang bima sakti ingkang hanyuwek tutuk ing naga lah menika to asmane kang
ndawek Hanawu Krido Bagus Agus Cepi minangka Suba Manggala ya Manggala Suba ing wekdal Siang Samangke. Dasar satriya ingkang sampun leba ing karya mangkono wis kakalumpuh pitarinunca mila sigra magek estining griya sinten to asmane sepindhah malih Agus Cepi mijil saking kutha Jakarta Timur. Dasar sembodo uripe prasaja tindak tanduke sarwa milangani ingkang dipun sinedya mugi-mugi pinakanten sarimbitan sagegandhengan kanca kaya Mimi lan Mintuna. Nan sembah mirang ulun kapurba risang murubengkrat Saksri pinanganten kekalih sampun tumuju wonten ungganing pahargyan ing Siang Samangke. Ya ing kursi palakrama ya damparing kencana rinengga ing pahargyan ing Siang Samangke. Adicara ingkang salajengipun nuju adicara krobongan pinanganten kekalih lenggah jenak ing pucuking mentesira ingkang rama lan saknalika ingkang ibu nyuwun pirsa abot ngendi Pak? Oh alah Bu, anakku iki tak anggap kaya anakku dhewe, ora ana sing enteng ora ana sing abot dadi abot kabeh. Cukup adicara ingkang salajengipun tanem jero penganten kekalih katandur dening Rama miwah ibu tegesipun kalenggahaken murih jenak ing dampar Kangus Pinajang kapiyarsa dening para kadang kakung putri werda muda minulya kanthi mantram adi para adi luhur ing Serat Wirtadaya Jagrak Hangkara winanggung Sudira Marjaya ing Westi Purwakasup kawasa sastraning jero wedha muni Suradira Jaya nangkat lebur dening Pangastuti didudukkan dilenggahkan 1 2 ini namanya ditandur. Bagus Nuwe Gedan Ibu Mbak Dea dipersilahkan yaitu untuk ikut di dalam bebrayan rumah tangga di kehidupan sehari-hari supaya jenak di dalam kesehari-hariannya. Navega yaitu memberikan rezeki yang barokah kepada istri tercinta kepada Mbak Dea. Kalaupun gajinya Mas Manten ini bulanan harus diberikan sebulan sekali, tetapi kalau mingguan bahkan harian harus selalu setiap hari memberikan nafkah yaitu yang berwujud materi atau uang penghasilan dari kerja keras Mas Manten. Setelah diberikan semuanya rezekinya Mbak Manten, Mbak Dea harus bisa mengoperasionalkan rezeki yang telah diterima dari sang suami tercinta. Jangan terlalu boros, jangan terlalu irit, tetapi harus bisa memanage seberapa pendapatan dari sang suami
Kalau mendapatkan rezeki sedikit tetap diberikan atau dikasihkan semua, tetapi Mbak Dea harus bisa menggulawentah atau mengecakkan sehari-hari. Tetapi Mbak Dea ini masih pemain junior, maka harus minta tolong atau minta guru kepada ibunda tercinta. Maka dari itu diberikan ibunda tercinta untuk disimpan dan diberikan bagaimana cara untuk mengecakkan. Apa Mas Ajis mengecakkan itu? Untuk menjalankan ekonomi ini supaya bisa berjalan, maka dari itu minta petunjuk dari sang ibu yang sudah senior. Pinanganten kakung badhe angayemi garwa lan kula wargi pengenane putih anapi kanthi laku geni. Mesti timewah ngati-ati mugi tansah turah sandang kalawan pangan kacar kucur dono kaya sampun kabuntel pojok rapet. Dening pengantin putih itu ada pahit getirnya di dalam rumah tangga, tidak hanya dengan rasa yang sangat bahagia, tetapi kadang ada rasa yang menyakitkan. Tetapi semua rasa itu hanyalah rasa, tetapi semua Mas manten dan Mak manten harus bisa menyikapi bagaimana cara menghindari adanya pertengkaran antara kalian berdua. Maka dari itu kalau ada masalah perlu dipecahkan dengan acara musyawarah. Dinikmati itu adalah hasil karya dari sang suami untuk sang istri. Ini suapan pertama dalam berumah tangga. Begitu pula Mas Novega mendulang sang istri Mbak Dea. Cukup sekali saja, ntar dahar kembulnya part 2 setelah acara selesai, ntar makan lagi. Ini sebagai simbolis saja. Cukup. Tirta wening Tirta wis ngarani banyu wening wujudipun anrabasi sakehing seseretan dedaharan. Pralemita luhur banyu bening minangka gegambaring pengenanganten kekalih ingkang sarwi bening datang kemrungsung enggalih. Ini mendatangkan kalau ada permasalahan di keluarga, ada masalah pertengkaran, percecokan, harusnya diselesaikan dengan musyawarah atau cekelan. Tidak boleh. Kalau Pak polisi punya pistol, pistolnya harus ditaruh. Tidak boleh sungkem dengan orang tua membawa senjata. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, jabang bayinipun kula Dea, jabang bayinipun kula Novega ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk dumateng Ibu, kunjuk dumateng Bapak. Pada kesempatan hari ini Dea kalian Novega ngaturaken sembah pangabekti. Ing dinten menika kula ngaturaken sedaya kalepatan kula bapa. Kula dereng saged dados panjenengan kanthi bahagia, dereng saged membalas semua kebaikan Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Tetapi hari ini kami berdua telah melaksanakan nikah Bapak. Cuma aku meminta restumu, doakanlah aku yang terbaik supaya menjadi keluarga yang selalu sakinah mawaddah warahmah, selalu menjadi keluarga yang selalu berbahagia, tidak pernah ada kekurangan suatu apapun. Nduk, anakku Dea, Ger, bagus anakku Novega. Aku sebagai orang tua hanya bisa mendoakan kalian berdua. Aku cuman bisa meminta kepada Gusti, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kamu diberikan
rasa kebahagiaan yang selalu menghampiri kamu berdua setiap hari. Mudah-mudahan kamu selalu dibanjiri rezeki. Mudah-mudahan kamu selalu mendapatkan wahyune katentreman, karahayon, kabagyon hambabar, manunggaling sedyamu ya nggir. Ora liwat mung pelingku. Novega, kowe dadi wong lanang, kowe dadi ketuaning rumah tangga, kowe kudu iso njaga bojomu. Kowe iso kudu ngayomi bojomu, ya ngayani, ya ngayemi, ya ngemateni kabeh. Kuwi tugase kowe ya nggih. Cukup. Bapak Purwanto Dupi nyuruh ingkang putra Bagus Novega Eldiarwan kalian Mbak Dea mangkono pangandika ingkang kawis dening lisan Kanjeng Rama. Vega ngaturaken pangabekti mugi kunjuk dumateng Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ingkang tansah maringi pitedah dhateng kula, Kanjeng Rama ingkang tansah nuntun marganing urip kula, Kanjeng Rama ingkang dados bapa ugi dados ibu. Pramila kula nyuwun donganipun Kanjeng Rama supados anggen kula angklampahi urip bebrayan wonten madyaning bebrayan tasah pinaringan raos ayom ayem lan tentrem nggih anakku. Aja bocah kaya bocah cilik ya nggih. Pun bapa isane mung ndongake muga-muga kalian berdua ini selalu berbahagia dunia dan akhirat. Mudah-mudahan hingga pinaringan keturunan supaya bisa meneruskan perjuangan kalian. Cuman satu yang kupinta padamu Vega, jagalah istrimu, terutama jagalah sholatnya. Apabila bojomu utawi istrimu Vega lupa sholat, elengkan atau kasih tahu atau beri nasihat supaya jangan lupa atau meninggalkan sholat 5 waktu. Cukup.